Nuwun ngapura dumateng Allah lewat maos istighfar. Astagfirullah, astagfirullah. Nah, permasalahan ada masanya, ada kalanya kita nek wonten masalah niku persoalan niku kadang karena perbuatan kita yang salah utawa dosa kita. Lah menawa luput kita, terus akhirnya kita kena masalah. Lah supaya kita saged selesai masalahnya, nggih niku lewat mohon ampun, istighfar niku. Mohon ampun kepada Allah mendatangkan rezeki. Maksudnya kok ngono ngoten nggih, Bu? Nek kita mpun nyuwun ngapura dumateng Allah, artine kita diridhoi dening Gusti Allah. Nek sampun diridhoi, berarti apa mawon ingkang kita hajat nih, termasuk rezeki niku insyaallah diparingi gampang dening Gusti Allah, diparingi mudah. Tetes ngaten. Tetes fadilahe manfaate tiyang ingkang purun maos istighfar, mohon ampun dumateng Allah niku digampangne rezekine, urusane ya digawe gampang. Sakwete masalah ruwet nek kita purun ndonga dumateng Allah lewat maos istighfar, insyaallah diparingi gampang. Saya kok malah rezekine rada angel nggih, Mbak. Pamane kok duit entek Bapak, piye carane? Nggih niki damel maos istighfar. Ora mesti wonten dalane nggih. Gak disangka-sangka. La mayat takillah ayat ya mahroja akan diberi jalan keluar yang tidak disangka-sangka. Berarti yang purun maos istighfar niku nggih termasuk tiyang ingkang takwa. Tegese fadilahe kita maos istighfar, mohon ampun dumateng Allah niku nomor setunggal diridhoi dening Allah, dingapura nomor kalih mendatangkan rezeki. Rezeki nggih berupa yatra, dulur, nggih umur, nggih to. Niku sedaya rezeki nggih, Bu? Nggih. Awak dijak ngaji kok gampang, enteng, sehat niku namine nggih rezeki. Dadi rezeki ini mboten terukur dengan duit mawon lho, Bu, nggih. Tapi sedaya nikmat saking Allah namine rezeki. Nek awak mboten penak nggih, Pak, senajan duite akeh nak malah mboten sekeca to, pelilat pahit. Tak mboten sekeca lah. Niku nek sehat niku berarti nggih rezeki. Lah, ben rezekine awake dhewe lancar, niku memperbanyak maos istighfar. Nomor kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad niki namine napa? Sholawat. Niki nggih sinten mawon purun maos sholawat niki insyaallah semua hajat niku kita dikabulne dening Gusti Allah.